gadung kongas gandanyo mawe raras ronaning driya menawi dipun keparingaken ingkang putra kula badhe munjuk atur Kanjeng Rama Penemban. Anak kulanang sing tak tresnani Guwarsa kowe arep darbi atur apa? Mara gage matura, Nggir, matura. Lair batos penganggep kula paduka Kanjeng Rama sampun boten kiranggenipun ngayomi lan peparing piwucal dhateng Kakang Mbok kula miwah kadang kula taruna. Iya. Sawetawis wonten gimbolaning manah kula. Bab perkara apa? Aturna sing kanthi cetha. Aja nganti tumpang suh nggonmu matur, Guwarsa matura. Rama Penemban piye? Kirangipun sawetawis paduka nggenipun ngayomi dhateng para putra semunipun Mban Cindhi Mban Siladan. Lho kok kowe ngunekke yen pun bapa nggone momong karo anakku dianggep pun bapa ora adil. Nggon ngendi? Dumuken, Nggir. Sing ora adil kuwi nggon ngendi? Margake kowe aturna. Nggih. Wale-wale menapa bilih Kakang Mbok Anjani menika putra paduka? Iya, kula ugi putra panjenengan. Kadang kula taruna, Yayi Guwarsi inggih putra paduka. Bener. Ewa semanten Kakang Mbok Anjani ingkang dipun paringi pusaka Cupu Manik Astagina. Kula kaliyan kadang kula Yayi Guwarsi babar pisan kok kula mboten dipun paringi pusaka ingkang wujudipun sami kaliyan Kakang Mbok Anjani. Lajeng wonten pundi danungipun adil? Wonten pundi jejeripun tiyang sepuh nggenipun ngayomi dhateng sedaya para putra? Kasinggan mekaten Kanjeng Rama Penemban. Sami kaliyan aturipun Kakang Mas Guwarsa bilih paduka menika Mban Cindhi Mban Siladan nggenipun ngrengkuh dhateng putra menika sedepa sekilan. Kakang Mbok dipun paringi dolanan Cupu Manik Astagina ingkang putra kula kok mboten nampi. Lajeng wonten pundi danungipun adil? Kula nyuwun pengayuman, kula nyuwun pepajar Kanjeng Rama Penemban. Kagat resang kabeh rangu renangkul kinempit kempit kawangku sagung jajan nanging sanget hangi kipi sang reksikane ko putra kang anjok saking wiyati kang anjok saking wiyati oh Hyang Agung, Hyang Agung, mugi paring ana pangayuman dhateng gesang kula Hyang Agung. Anakku Nggir Guwarsa lan Guwarsi blak kutang blaka suta persajan bae. Babar pisan pun bapa aku ora rumangsa peparing pusaka menyang anakku ya Simbak Yumu Anjani kang wujud Cupu Manik Astagina. Babar pisan pun bapa ora rumangsa peparing. Nyatanipun Kakang Mbok menika nggadahi pusaka. Leres Kanjeng Rama Penemban bilih Kakang Mbok menika nggadahi cupu. Kula nguningani piyambak, kula nguningani piyambak.
Kula nyuwun adil Kanjeng Rama Penemban. Sik supaya ora morso, ora kleru hiduping tekad. Nger Anjani, kula wonten dawuh pangandika Kanjeng Rama Penemban. Bener. Kowe duweni pusaka wujude cupu manik Astagina. Kasinggihan mekaten. Inggih, menika dolanan kula Kanjeng Rama. Menika dolanan kula. Coba kok ora patek dugamana temen. Mongko rasaku aku durung nate peparing lawan jeneng Sira Anjani wujud cupu manik Astagina. Kok kowe duweni pusaka iki sing peparing sapa? Malih-malih menapa yektosipun kula menika dipun paringi saking Kanjeng Ibu Dewi Mendradi. Sing maringi Ibu Mendradi kasinggihan mekaten. Kanjeng Rama coba aturna kaya ngapa wujude cupu manik Astagina. Nger Anjani maju mrene. Walulang rineka jalma ratu pujangga kang darbeni saking nagri manca duing kuna masjid Demak wiwitan Tanipun Prabu Jangga malulang ginambar mirip mungkin Arya Tapa luti Astaga menung gantil kang buntut wisa. Oh, Anjani, sakwise kowe ngaturke pusaka wujud cupu manik Astagina, iki dudu dolanan ya, Nggir. Iki pusaka saka kayangan, pusaka saka kadewatan.
Lah kok kowe bisa duweni pusaka iki? Mongko ibumu Mendradi tak pek bojo winengku dening pun bapa wae ora tak tukoni apa-apa. Ya mung landhesane tresna lan tresna. Ibumu ya wis isa nampa nglenggono pun bapa. Aku ya rumangsa dadi pendhita ning tanpa bondo. Nggonku dadi pendhita ora kasinungan bondo donya. Gene kok kowe duweni pusaka iki sing peparing ibumu. Kasinggihan mekaten Kanjeng Rama. Bakal tak larah lelakon iki aja nganti duna dungkap, aja nganti warsa kleru ideping tekad. Ibumu Mendradi coba timbalana mrene. Ibumu timbalana mrene. Nuwun inggih ngestaken dawuh Kanjeng Rama, Kanjeng Rama. Garwanipun Kakang Mendradi, kowe aja kaget tak timbali ngadhep mrene. Nuwun inggih Penembahan, wonten dawuh menapa kula kanthi dipriksa katimbalan dhateng Paduka Penembahan. Pertapan Grastina sing mauning ayem tentrem saiki dadi goreh rongeh. Merga perkarane nggonku dadi wong tuwa dianggep ora adil. Lah mongko Anjani Guwarsa lan Guwarsi kuwi tunggal bapa tunggal ibu, tunggal rama tunggal ibu. Bebasan njaluk apa wae tak turuti, tak pinangkani. Nanging ature Guwarsa Guwarsi nggonku dadi wong tuwa dianggep ora adil. Perkarane anakku wadon Anjani duweni dolanan wujute cupu manik Astagina iki. Mendradi kamangka kowe tak mengku, kowe tak pek bojo. Babar pisan kowe ora tak tukoni, tak sandangi wae mung sak madyane. Kowe njaluk gelang, njaluk kalung wae kowe tak semayani. Mergo aku pendhita ora duwe bondo, pirang boro nggo nukokke gelang kalung kowe iso nggo mangan nyukupi butuhing urip wae wis kanugrahan. Ewa semono kowe ndodo, kowe nglenggono. Matur nuwun Mendradi, matur nuwun. Ya mung sajuga iki ingkang ndadekake puter jembeging atiku. Suwene kowe dadi bojoku aku ora nate peparing pusaka iki. Mongko cupu manik Astagina iki pusaka saka kadewatan, pusaka saka kayangan. Mendradi, kowe bloko karo pun Kakang. Sing menehi cupu manik Astagina iki sapa? Bakal tak larah. Sing peparing cupu manik Astagina iki sapa? Mendradi, supaya anakku Anjani Guwarsa Guwarsi mengko ngerti dodok selehe, ngerti undraning perkara. Aja dianggep yen pun Kakang nggone dadi wong tuwa iku ora adil. Dianggep ban cindhe ban ciladan mung perkara rebutan pusaka, mung perkara rebutan cupu manik Astagina. Isih ketunggon karo wong tuwa wae kaya ngono. Lah besok yen kowe tak tinggal mati kaya ngopo? Yen tak tinggal mati kaya ngopo? Anjani Guwarsa lan Guwarsi ora urung kowe padha rebutan bondo, padha rebutan bondo. Mula wangsulana wong ayu
Pusaka iki sing peparing sapa? Iki pusaka saka kayangan kadewatan. Supaya tinarbuka lakon iki kowe bloko karo pun Kakang Mendradi. Hei Mendradi, menungsa urip kuwi duweni watak sabar. Ning wong urip kuwi nggone sabar nglungguhi sabar ana watese. Mong kadiling wong takon kuwi kudune diwangsuli. Kaya Bathak Sewu pun Kakang nggone ngucap parandene ora rinewes, kowe ora wangsulan. Kowe mung mandhek mangu. Ora mangsuli pitakonipun Kakang. Sepisan maneh Mendradi, pusaka iki sing maringi sapa? Cupu manik Astagina iki sing peparing sapa? Mendradi Wangsulana. Oh, Hyang Agung, Hyang Agung. Mendradi kowe iku menungsa. Kowe menungsa duweni cipta rasa lan karsa, duweni budi pekerti. Dene kowe ditakoni kok kowe mung mandhek mangu ora wangsulan. Kuwi dudu patrape menungsa, ning kuwi patrape kaya tugu kowe Mendradi. Kanjeng Ibu, Kanjeng Ibu. Oh. Aduh Ibu, Ibu. Aduh Kanjeng Ibu, Kanjeng Ibu. Wong bagus yo pijer muwun brebel mijil waspanira hamara wayang kaca-kaca kembeng waspa netra rawat netra drasa wijiling waspa deres kaya dineres anjani guwarsa guwarsidupi mulat ingkang Ibu Dewi Mendradi nampi satipun Sang Resi Gotama sabda mandi cipta dadi njlegedhek temah dadi tugu Sinokarta. Sanalika ambruk nglumpruk kaya kapuk tan bisa geglawat. Ketang tresnane kelawan ingkang Ibu nggendhong tias wigena kaya binelah dadane kaya rinujit-rujit jejantunge kaya linulusan otot bebayune satemah angkles kekes grantes usana dadi lemes sarandune nganggo kawis ora ambruk nglumpruk kaya kapuk tan bisa geglawat. Boten nginten babar pisan tu Kanjeng Ibu, Kanjeng Ibu. Paduka sampun negaken dhateng ingkang putra Ponanjani. Aduh Kanjeng Ibu, mulai ngelepat Kanjeng Ibu, mulai ngelepat. Kula nyuwun pangapunten tu Kanjeng Ibu, mulai ngelepat, mulai ngelepat. Mula-mula kuwarsa kula kok dadak mawi takon suku manik Astagina. Kakang Mas boten namung panjenengan ingkang lepat kula Kang Mas, ingkang lepat menika kula.
ngantos Kanjeng Ibu nampi sonipun Kanjeng Rama dados tuku Sinokarto. Oh Ibu, kula derek paduka Kanjeng Ibu. Kula boten saged pisah kaliyan paduka Kanjeng Ibu. Kanjeng Ibu kula ingkang lepet nyuwun pangapura. Kula boten saged pisah kaliyan paduka Kanjeng Ibu. Oh, Iwang Agung. Kok dadi kaya ngene lakon sing tak sandhang. Tumpuk matumpo-tumpo. Purwa madya nggonku kula wendah lawan anak-anakku lan nggonku ngayomi marang bojoku Mendrati. Ana sajroning swasana ayem tentrep ning ora ngira babar pisan tumibaning padha. Lakon sing tak sandhang kudu kaya ngene dadine. Anjani Guwarsa lan kowe Guwarsi nang iso nganti milih getih ibumu ora bakal dadi jalma menungsa meneh kalamun durung pinusi keparinging Hyang Widiwasa. Wis aja tok tangisi. Ya kaya ngene iki unduane wong wadon sing wis wani karo wong lanang. Wong wadon nyiwakke karo wong lanang. Wong wadon nyepelekke karo bojo ya ngene iki unduane Anjani. Mula kowe dadi bocah wadon besok bektenono guru lakimu. Bektenono bojomu. Nuhoni reh parentahe aja nganti tok centulani. Kanjeng Rama. Kula mboten saged pisah kaliyan Kanjeng Ibu. Kula kedah derek Kanjeng Ibu Rama. Aja ya Ngger. Wis damar mancung cinupet Anjani Guwarsa lan Guwarsi bakal tak suwunke marang Hyang Widiwasa. Tugu iki supaya ora jejember mripat. Aja nganti dumunung ning pertapan Grastina. Bakal tak Sidikara mbuh ana ngendi tibane lan mengko mahyaning mangsa kala yen Gusti wis paring pangapura marang kluputane ibumu muga-muga bisa ruwat mala trimalane. Anjani Guwarsa Guwarsi sumingkira. Gotama pandhita ingkang limpat diding pamawas manjing suruping pati ngelmu kebatinan ngelmu kasampurnan wis rinegem sagegem dadi bebasan kang binaten ana kang sinada kasembadan nedya anyi dikara wujuding ponang tugu Sinokarto kasidikara satemah ana daya luweh saking raganipun Sang Resi Gotama nempuh mring wujudipun tugu Sinokarto lan ical saking Pandulu. Lungguh watananira layung kumelku cemrah nyomara tani rungokno ya Ngger lelakon sing wis kasandhang ibumu Yayi Dewi Mendradi dianggepun bapa aku ora ngerti mongko sejatinipun bapa mung kepengin njajaki sepira
kejujurane ibumu Yayi Dewi Mendradi ning nyatane gembelo mestakane sak kenteng gedene sumurupa Anjani Guwarsa lan Guwarsi sak temene pun bapa wis uninga ibumu Mendradi nggon duweni pusaka iki peparingi sapa iki peparingi dewa dewataning Surya pukulan Bathara Surya sing peparing karo ibumu sing nglakoni bandrek zina sing ora bener ibumu ning muga-muga dosane aja nganti nyiprat menyang anak putu. Nuwun inggih nyuwun pangapunten Duh Kanjeng Rama. Piye? Sawetawis rening menika pusaka peparingipun Kanjeng Ibu ingkang dipun paringi menika kula karepmu minangka tandha katresnan kula. Nggih kula badhe nyemot-emot Kanjeng Ibu badhe kula suwun. Rama, yen ngeten naminipun mboten adil. Kakang mbok dipun paringi kula kok mboten. Prayoginipun kula, raning kula menika yoga jalu. Cukup manik menika kedadipun pasrahaken dhateng kula. Menawi ngaten kula ki badhe nyuwun adil. Kula sami-sami kaliyan Kakang Mas Guwarsa kula kiat majanipun Kanjeng Rama Penemban. Mesinipun anak ragil sing kudu ditresnani bocah ragil gantine wong tuwa badhe kula suwun Kanjeng Rama. Gusti ibumu wis dadi korban ibumu dadi tugu lah kok kowe sepele trimane kowe padha odur kowe padha regejegan dredah pasulayan sedulur karo sedulur mung perkara wujud pusaka iki agek pusaka lah yen ngantekan bondo kaya ngapa ming pusaka wae kaya ngene dadi rebutan apa meneh nganti tekan bondo besok yen kowe tak tinggal mati. Badhe kula suwun Kanjeng Rama ora Anjani Guwarsa lan Guwarsi kabeh wae kowe ora kena duweni pusaka iki asale saka barang peteng asale pusaka iki saka barang sing ora sak mesine mula tekan data dadi ning lakon ya dadi pepeteng ning pertapan Grastina mula-mula cukup manik Astagina iki sing dadi sumbering perkara sumbering dredah sumbering kacintrakan ning pertapan Grastina bakal tak untalke mbuh ana ngendi tibane. Waduh. Anjani Guwarsa Guwarsi kok kowe cingak cupu tak untalke kowe isih kemelikan. Inggih kula kepengin sanget mboten kitang namung sakedheping netra kula kepengin sanget nyepeng cupu menika Kanjeng Rama mboten kitang namung sagebyaring tatit kula kepengin sanget nyepeng cupu manik Astagina menika dasaripun menika gadhan kula Kanjeng Rama. Kula mboten trima menika pusaka paringanipun Kanjeng Ibu. Oh Hyang Agung. Barang sing dadi maksiat wis tak singkirke wae, parandene kowe wis padha ngrasani. Anjani Guwarsa lan Guwarsi. Yen kowe mituhu karo kandhane wong tuwa iki, yen kowe manut karo kandhane bapakmu iki, kowe ora usah kemelikan. Anjani kowe ya ora usah kemelikan, Guwarsa Guwarsi apa maneh aja kemelikan sing dudu darbekmu kae darbeke wong liya. Mboten kula kepengin gadah kula kepengin nyepeng malih pusaka menika Kanjeng Rama. Ora tak rilake ora tak weni pangestu yen kowe bocah telu kok kepengin duweni pusaka kae pusaka dadi maksiat ora usah dirasani.
Boten. Kula kepengin sanget gadah pusaka menika. Kula kepengin sanget nyepeng malih pusaka menika Kanjeng Rama. Karepmu paripaksa kula nyuwun pamit. Badhe kula pati wonten pundi dawahipun cupu. Semanten ugi kula nyuwun pamit Kanjeng Rama. Kula badhe mbujung wonten pundi dawahing cupu kula nyuwun pamit. Kula ki badhe ngoyak aja. Boten. Kula nyuwun pamit. Anjani. Guarsi. Ger, mandek kok, Ger. Jembawan kok dadi kaya ngene. Lakon sing tak sandhang ning Pertapan Grastina. Inggih, kula gingungun Penemban kok saged bilih ingkang putra tetiga dumugi ndata kemelian pusaka mongko menika sanes kagunganipun ingkang putra. Iya, aku ya gumun. Mau ning sing njaluki lakon iki sapa Jembawan kok dadi kaya ngene. Isih sore wae wis ana korban. Bojoku Mendradi dadi tugu. Inggih, lajeng ingkang putra tetiga menika kados pundi? Aku ora ngrilake. Ora tak lilani yen Anjani Guwarsa lan Guwarsi si padha kepengin duweni cupu. Jalaran ya lumantar cupu kae sing dadi sumbering derdah, sumbering wisa ana ing Pertapan Grastina. Suware kula wonten dawuh Penemban. Jembawan kula wonten dawuh. Kowe minangka dadi pangembane anakku lanang Guwarsa Guwarsi lan Mban Suwareh, kowe ngembani anakku Anjani. Najan dikaya ngapa? Wong tuwa ora bakal negake marang penandange anakku. Telu cacahe. Awat-awatana. Ana ngendi lakune Anjani Guwarsa lan Guwarsi? Yen luput elingno supaya dadi emut. Inggih. Aja nganti ana bentak sirah. Aja nganti ana dredah pasulayan. Tunggal Rama, tunggal ibu kok padha jonaan. Tunggal bapa biyung kok padha rebutan. Yen ngaten kula nyuwun pamit. Penemban. Suware Jembawan sing ati-ati. Duga-duga digawa ngati-ati aja nganti keri Jembawan.